Anjing. Kayak ini geblas mana nek flu burung iki. Anjing. Anjing. Beh lagi koyo niku to. Beh lek bocah kok geblas-geblas apa kena kompetne ke? Anjing. Anjing. Ki opo to? Geblas matamu engko. Kowe tak delok kok dodon lapo geblas-geblas iki. Karo terus kan geblas e. Oh, cuma flu burung. Biyu lah kok koyo ugas ya weh. Raimu ora ngocok celurutno. Kowe nanti tambakno malah bahaya engko. Tak dipendem engko. Cangkemmu hati-hati nek ngomong. Kayak gelem diobatno ora weh. Ya gelem to, pengen mari aku. Ayo mlaku. Nendi? Wis ana kono. Tak didi weh. Ayo. Ayo. Jembune matang-matang enak wi. Cek ijo iki por peda dicodot wae. Seger wi liaten. Oh, Padahal kenapa wae bales? lho, lha cilik apa napa tonyone raimu? Salah apa geblas aku? Ya digeblas kok. Raimu. Terus raimu tekek loro to. Gimana gak tak tekek geblas-geblas ya weh. Loro buluku. Terus kamu tak ngomong aku. Arep ngomong apa to raimu? Terus kowe lho, Iya roh aku yene. jupun terus kayak guna loro. Aku wedi ku. Engko nek samare duit tumbal piye engko? Nek tak dulu loro, kesian kok piye? Aduh iya weh. Piye ya? Cukup ae. Beh, kata jiko ki man, tapi aku jiko wedi. Oh malah terus orang yang selalu kok pusat tahayul lho we. Dan terus kamu lihat titik to. Terus baju buka terus, yang kamu coba tadi kue. Ojo weh, ojo. Iya. Loh, lah kamu udah idik kok. Terus kue bawa cukup perah, ini kamu coba tadi kue. Butuh ki aku tak ketemu flu burung ki. Loh, ini duitnya. Mbak. Bagi dua ya. Oke, lumayan bisa kayak tuku skincare. Apa tuh? Lu duitnya. Lah. Ini gara-gara kue terus duitnya hilang teman kalian, kejadian bocah toh. Lho kok apa yang nyalan-nyalan aku weh? Ini gara-gara kowe ndane kok. Lek apa piye? Ya yuk. Lalu. Dan terus wujud cinta ulang pun tiba. Wis terus bagianku kuwi. Lah kok bagianmu? Aku dhisik sing ro. Gedek-gedek gerang goblok. Oh, lah raimu.